nasaihud jinniyah, nasaihul ibad. Sayati zamanun, sayati bakal teka sapa zamanun zaman, apa zamanun zaman mongso ala ummati ing ngatasi umat ingsun ya firuna kali padha lumayu sapa ummati minal ulama wal fuqaha. Dawuh Kanjeng Nabi, besok akan terjadi. Tidak besok berarti sakniki ya wis terjadi. Kanjeng Nabi dawuh besok. Lah besok niku zaman Kanjeng Nabi biyen. Sesuk akan terjadi, akan menemukan zaman di mana umat-umat yakni masyarakat sama lari dari ulama, sama lari dari fuqaha. Jak ngaji ora gelem, jak netepi syariat Islam ora pati gelem. Yang ada di dalam benaknya hanya uang, laki-laki uang. Memang uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya bisa dimiliki dengan uang. Ya enggak segala-galanya dengan uang sih. Orang ya masih ada orang yang benih tidak harus dengan uang enggak mau. Nah, kalau orang-orang sudah jauh dari ulama, tidak mau aturan ulama, tidak mau arahan ulama, semuanya hanya berdasarkan keinginannya sendiri, berdasarkan pikirannya sendiri. Fayabtalihim mongko nguji ing ummati sapa Allah bisalasi baliyatin kelawan telung cobaan, kelawan ujian telung. Kapan-kapan datang sebuah zaman di mana umat itu sudah lari niku maksudnya menjauh niku artinya bukan menjauh rumahnya, tapi wis gak gelem nyedek, gak gelem tekok, gak minta pertimbangan, gak mau diarahkan, gak mau ditunjukkan. Maka orang tersebut akan mendapat ujian 3 hal. Akan diuji karo Gusti Allah dengan 3 hal. Ulaha utawi kawitane salas iku yarfa'ullah al-barakah. Nilagaken sapa Allah al-barakata ing barokah min kasbi in saking penggaweane umat. Kapan umat wis nedha saka ulama, nedha saka kiai, nedha saka fuqaha sakarepe dhewe, ya lek sugih bisa tapi ora barokah. Tandane ora barokah niku senajan toh sugih sapirang-pirang tapi duitnya duit Jerman niku ora barokah. Duit Jerman itu bagaimana? Duitnya itu kan dijir-jir bangga ora keduman. Ketoke penghasilannya akeh tapi pengeluarannya lebih banyak. Ketoke asetnya banyak tapi utangnya juga banyak. Niku ora barokah. Mek kebiare tok sugih tapi mumet wal pusing. Mencewu tiang-tiang sing bisnisnya gede, punya perusahaan yang besar, niku lek sedina oleh duit 10 juta, itu namanya gagal. Niku gak iso nyaur utang jan. Lek sedina 10 juta niku ora bisa nyaur utang. Lah kaya kula lan panjenengan aja oleh 10 juta. Kalau 50.000 nis kena kemangan. Wis ayem tentrem turu lho nggih. Wis gelegesi punan. Kalau 50.000 wis lagi kena pecel kok. Wis gelegesi. Tenang ora enak sing nak. Ora enak sing nake. Kaya ngoten nika sak dina nek 10 juta, bingung jan ditagi karo nek. Masyaallah. Niku lho sing jenenge gak barokah ngoten niku. Nanti bukan berarti gak duit mboten. Kadang ketoke sak pirang-pirang, ketoke sugih, omahe mewah. Nah, sakniki tiyang omahe mewah ya digedhong makreng-makreng malah ditinggal turun ndek buwi.
Omahe api mana ditinggal turun dek penjara. Gara-gara korupsi, gara-gara suap, gara-gara salah. Lah di penjara ini saya pernah ini kasus jenengan. Walaupun bukan spring bed tapi kan dia wis tenang tuh nanti jopo yo tenang, metu yo tenang, tuku ote-ote yo tenang, tuku pecel yo tenang. Ya kono gak oleh metu oleh. Masya Allah. Niku ya muga-muga aja sampai. Nomor loro wasaniatu dari kaping pindho. Iku yusallitu nguasaaken sapa Allah mengatasi ummati sultanan zaliman. Ketika orang itu sudah tidak mengikuti arahan kiai, tidak manut syariat, maka akan selalu dikasih pimpinan sing zalim. Makanya jangan bermimpi rakyat-rakyat itu punya pimpinan sing adil, pimpinan sing gak zalim. Kecuali bisa membenahi diri kamu sendiri yang adil, manut kiai, manut ulama, terus berbuat sing adil, sing cocok karo syariat. Nanti akan menemukan pimpinan sing adil. Wong niku lek zalim dipimpin wong zalim. Wong niku lek adil akan dipimpin wong adil. Wong lek santri ya akan dipimpin santri. Nanti kan lek pegawai pimpinannya ya pegawai. Emang golek India ya. Tentara pimpinannya ya tentara, polisi ya pimpinannya ya polisi. Petani pimpinannya ya petani. Kelompok tani ya. Kelompok tani. Nah, disitulah panjenengan terasa dadi apa? Ketika panjenengan dadi wong sing jujur, dadi wong sing komitmen karo syariat, dadi wong sing manut ulama, pimpinannya nanti juga wong sing manut ulama, sing adil, sing jujur. Tapi ketika panjenengan tukang ngentit, nanti pimpinannya ya tukang ngentit. Jal, sing tukang ngentit copet-copet tinggal pimpinannya kan ya copet. Lah, anak buah tukang ngentit buah awak saniki pimpinan ya lebih lihai di dalam di dalam pencopetan jadi wong pimpinan ini lho. Nah, makanya sekarang ingin mendapat lurah sing adil, mendapat bupati sing adil, jangan harap. Karena apa? Karena kita tidak bisa adil. Kita itu di dalam memilih pun juga demikian, tidak bisa adil. Milih sing bayar bukan sing benar, enggak. Milih sing bayar. Bupati, camat, bahkan DPR, DPRD, DPD, kita akan milih dengan sing bayar. Sing ngekei duit yaiku sing dipilih. Kan ngekei gak dipilih. Ayo ngoten nggih. Nggih napa nggih? Kalau seperti itu jangan harap panjenengan mendapatkan pimpinan sing adil. Karena panjenengan dhewe gak adil. Ketika panjenengan itu memilih kepada orang yang membayar panjenengan, berarti nanti juga akan memberikan pimpinan, akan beri pelayanan kepada orang yang bayar. Kenapa? Yo salahe ben aku dipilih ya karena bayar kok saiki aku yang ngono. Nah, ngoten lho. Mereka pun tidak akan pernah mau kerja kalau tidak dibayar. Karena apa? Biyen yo tuku saiki yo tuku ngoten. Kronologine lek kulaan ya kulak, lek kulak ya didol neh. Ngoten niku. Niku lurah pun juga demikian. Kalau panjenengan milih lurah itu dengan berdasarkan sing bayar, nanti lurah melayani panjenengan juga harus bayar. Ngukur tanah ya kudu bayar, panjenengan undang ngopo ya kudu bayar. Lah yang masalah lurahe munggah ya bayar kok. Nggih, tapi ketika panjenengan betul-betul tidak menginginkan semacam itu, panjenengan ikhlas, panjenengan adil, milih sing bener-bener yang bertanggung jawab, tidak butuh dengan bayaran, maka rakyat pilihane niku lurahe nggih ngoten, akan yang adil, akan tidak akan membutuhkan bayaran rakyat. Kenapa? Karena semuanya khidmah. Niku permasalahan. Nah, wis. Lho kaya ngeten iki pun didhawuhaken Kanjeng Nabi pada 14
abad yang lalu 1444 wis pertengahan abad ke-15. Wis 15.000 tahun biyen. Niku wis disebutno. Nah, niki betapa kemujizatannya Rasul, betapa niku kealiman Rasul dalam para masalah gaib. Nomor 3. Jadi kalau panjenengan kepingin milih pemerintah yang zalim, yang tidak zalim, kepingin pimpinan yang tidak zalim, panjenengan gak usah zalim. Nanti mesti dipimpin wong sing gak zalim. Wis cara logika ini kok mangkulaturaken. Wong tukang copet dipimpin tukang copet. Tukang maling pimpinane ya tukang maling sing luwih gedhe, Perampok pimpinane ya bose perampok sing gedhe. Ngoten. Nanti bose perampok itu nanti ada pimpinannya lagi nih ujian. Untuk dengan yang lain. Di tukang ngentil ya nanti pimpinannya ya tukang ngentil. Wong dadi petani pimpinannya ya pimpinan petani. Krono apa ya? Wong kowe komploke tani akhirnya ya pimpinan ya tani. Pegawai negeri pimpinannya ya pegawai negeri sing luwih senior. Tukang pencak, ya pimpinannya ya pendekar sing luwih senior. Kayak liyane ngoten lho. Semuanya akan dipimpin dengan yang sama karakternya rakyat. Mana di panjenengan kepingin pimpinan yang adil, jadilah adil dan dipimpin wong adil. Kepingin dipimpin wong jujur-jujurlah panjenengan, maka pimpinannya panjenengan adalah orang jujur. Lagi ngeten iki ya ora usah panjenengan ngelok-ngelokno pemerintah iku korupsi, pemerintah gak adil. Masalah ya apa? Ya penyebabnya gak adil ya panjenengan dhewe ora adil kok. Panjenengan iku ora adil. Lho kenapa ora adil? Milih tidak orang yang berhak untuk menjadi pimpinan tapi sing bayar. Mulane mereka juga demikian. Siapa yang dapat proyek ya sing bayar. Panjenengan ngajakno proyek ora oleh ora di duit kok. Wasali satu niki sing ngeri. Wasali satu ta ujian kang nomor 3 yakhrujuna padha metu sapa umat minat dunya bi ghairi iman. Niki lho. Niki sing ngeri. Yang ketiga akan mendapatkan ujian, mendapatkan cobaan. Mereka hengkang dari dunia tanpa membawa iman. Mergo ngelokno ulama akhirnya ngelokno para aulia niki metu mati ning gak akan mati dalam keadaan iman. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Wal maqalatu salisatu